bengi kelingan bae angel digawa turune demeni wong lanang sing wis anak rabine pengen ketemu aduh isin marane Lioncel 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 Andika Bunda Andika Membara anaknya maini nah ngapa anaknya maini sintane beli bisa lalin padahal si anaknya maini sing tersayang tapi mamae Dipa beli demen wong liyan mamae Dipa mamae Dipa mamae Dipa ini yang asik bro mamae Dipa mamae Dipa melati mamae Nonok Dipa melati Nonok melati Nonok melati yen bosok Nok encur Nok Mami encur Leon Nok encur kari ketinggalan Mami Leon Nok encur bosok Mami Leon Nok encur Mami Leon pengen community Mami Leon pengen community senajan Nok luki aduh-aduh Nok luki nanging kaya anak ning iringan Mami Leon pengen community persatuan LC pengen community Mami Leon wong demen beli mari-mari Mami Leon sayang kakang wis duwe rapi nang apa dadi mengkenin sintane beli bisa lalin padahal si akeh wong lanang sing dudaan Mami Leon tapi Mami Leon beli demen wong liyan Nok encur Nok encur Nok encur sumur di atas Kang Saprol oh Kang Saprol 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 Nok wati Lioncel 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 Nok indri Bos Hongkong Nok indri Nok Bos Hongkong adoh-adohan Bos Hongkong nanging Bos Hongkong anak ning iringan Bos Hongkong Bos Hongkong Lioncel wong demen beli mari-mari Lioncel Nok encur nanging Lioncel Nok encur wis duwe rapi Nok Erna sing duwe dua putri Nok Erna sintane ning dua putri Nok Erna padahal si Nok Dila ana ning adepan Nok Dila sayang tapi ati Nok Dila demen Nok Dila jaringan sibuk jaringan sibuk